Yo kene Mbak Eka. Buta-buta galak solahe lunjak-lunjak. Ngadeg citra-citra Nyandak sampurnune tanjak. Ngadeg bali maneh rupamu ning celone. Iki kuran apa tak senggo kuran kang remen. Lawang kowe wewe Sing ora marai. oh yo. Lawang kowe wewe sing ora marai. Kamimu kok Hehe. aku wedi ayo kanca-kanca bali jaluk kae Mripate plera kulite ambek mong kulite hamben Mas Gareng. Wih kenalan sing apik wih. Bar dhuwur-dhuwur ki sindan stugel ki. Piye ta? Wong ngene kok ya awet. Lho awet no ya. Lah iya disuku, Duk. Nah, aku seneng ngene iki lho. Lah kerja guneman ra nyaut ngene iki. Genah sinden budhek iki. Piye ta ning apa? Ditakoni malah glilang-glileng tok. Kowe iki jane telat ngombe obat apa piye? Aku takon, jenengmu sapa? Malah mlorok iki, Mas. Eka Cahayu. inggih Biong Lho iso wangsulan kok. Lah mau tak takoni mlorok-mlorok. Wong kowe iso wangsulan kok tak takoni. Kak, Eka jenengmu Eka. bener enak kowe Eka nanging sinden stugel ra duwe ndas apa iso dijak omong iso dijak omong sinden budhek barang iso nyauri lah omong piye Iso. Syukur wong Mang iki. wedok lho ya. Mang wedok. Aku mau diringi lagu wis buta. Kancane wis repek Mataram nara. Oh iya aul kok aku butuh. Mangsane apa aku wong wedok. Aja nyepeleke wong wedok. Aja nyepelekke wong wedok. Kandhane ki wong ngeyel, wong lanang kenyih ngono kuwi. Lair saka wong wedok, Bu Saminah wong wedok. Suminah. Iya. Nesu kok kleru. Nesu ki aja kleru. Mboten. Ndak galake ilang. Bu Suminah wong wedok, piyai putri sing iso ngentaske putrane. Lair ya saka wong wedok, panjenengan duwe bojo, duwe anak ya wedok, saraen kok tek sak piyah-piyah karo wong wedok. Alah. Wong ngomong kentekan abah. Yo sepurane yo Kak, wong Apa? wong yo tok tak nggo gojekan kok Kak, aku ora serius kok. Sajake weruh wong wedok lagi aku madheg jagrek kok sajake koyo ora tau roh wong. Lah apa ta? Apa aku ora padha karo menungso liyane? Lah wong diarani wis dandan gelungan kok sak wiyah-wiyah Mas. yo diarani stugel kowe kok nesu. Ya aku jenenge ya nyepelekke sinden kok setugel. Ya wis ngene wis stugel nesu separo. Sindan Separo ya padha wae tunggal kok. Ya jane sing ngene lho dilem wong ayu bocah kok ayune kaya ngene, sinden kok kaya pathok. Upamane ngono kuwi lho. Upamane kuwi. Pathoke gak srek tunggal tapi kerae ya nyeprok ndek ngono. Ah ning kowe aja gelo. Wong wedok ki aja gampang nesu yen nesu wong wedok kerep nesu ki ilang ayune. Iya, nggih. Ulat manis, asem guyu. Ngono. Heeh, aja gampang tersinggung. Donekke stugel ngono ya diterima. Lah sing sabar atine, aja gampang muring. Contoh kaya Mas Gareng. Lah iki lho ngerti. Ya ta, arep kok kaya iblis, ning ora gampang nesu. Ya ta? Yo yen iki nesu aku. Piye ta? Wong iki aja gampang nesu. Iblis iki ngungkuli setan e. Wong kok senengane kok. Wong diarani iblis kok emoh, nek terah emoh diarani iblis mbok aja macak putih kancane lumrah biasa. Kowe ora wedi cah cilik. Aku ora macak putih bali ra bayaran tanggung jawab kowe.
Malah Kok Siriwanci kok ngene kok. iya. Ngene. Ngono kan nyedak Mas Gareng iki padha karo kancane. Ora nesunan kok kowe. Waduh, piye Mas? Piye? Kowe rene numpak apa mau? Ora numpak apa kok. Ana sinden Lho, dilus ora gelem dikasar nesu. Let kok enak to sinden kok dipadakno mbok arek nongkrong apa piye kok iso. Mula aja nyepelekke Mas. Arep mung kaya tugelan debok Eka kuwi ning suarane iso ditanjakke butuh. Ayo. Jadi Ora percaya. wis tugen Sing kena tanjake butuh iki kerati denge iki. Wah, ngerti nek kok ya le. Ngerti. Eka kowe ndongake apa karo mantene? Ayo, Mas Eko karo Mbak Dewinta. Ayo. Mugi-mugi langgeng Byung. Amin. Kowe tebih saking Sambikala. Amin. Anggene mbangun rumah tangga, bahagia selalu. Nggih. Saged momong putra mumpun kang Allah wis rasah nangis to. Kok gampang ternyuan. Kowe engko anggar kerep nangis saya mengkeret lho. apa pentil kowe. Iki ana sing ngersake, Kak. Nggih. Nyuwun lagu cewek gaul. Ayo. Oh, lah iki. Ning dibawani sik, Apa, disilihke bawane. Iso to, Mas? Iso no. Oh ya, oke. Cewek gaul. Ayo. Cewek gaul. Memanismu kang jiwat. Ngono ya kena. Ayo. Sinom sing kok grandel mengko tibake cewek gaul. Ayo genduk Eka. Pamerno suaramu, arep kowe setugel sak pathok sak dalane bagane suaramu luar biasa. Ning ngene lho, wong ki didelok dedeke, angger dedeke semene iki ya napase cendhek, suarane ya mesti ora tekan. Ngenyek men. Atek ngenyek men. Lho, Dene kodhoke suarane ya banter bantas. ning Pun tampun nang terima-terimane kare pira to wene kok. lho kok kare pira aku arep ndi? Nang kok lek pertanggapan kare piye. Kira ya mulih. Wong senengane kok. Kaya ngapa Kak suaramu Kak? Monggo, ayo. Neno. Ya. Manismu kanggo Edian. Suaramu apik. Luar biasa. Bisa diarani jalmotan kena kini. Pak ya sentet tenan iki Pak. Ora diapa-apake kok malah nganti Gangi kotak. Kotake geser natap untun Alfian. aja lho. Wis di pager 16-an barang. Kok Ya. talem kok. Wis di Lem, ya. bel. Oh, beh. Ngono yo dilem kok sindan tatarno caga nek gulungan ning glinding. Enek sindane Pak Bayu ora nggo gulungan. Lho, Tutuke, Kak. Model kok. Nano. Agawe ruci tenggale. Jas. Nano. Apa kang sinadya. Ora. Tenan ora gelem. Ojo. Lah ngapa? Ojo adoh-adoh karo aku. Waduh. Aku ora iso adoh-adoh. Wong gandamu anu Wong tresno kuwi gondo apa wae tetep wangi. Lah iya maksudnya gondomu setengah meter aku wis mambu ngono lho. Nano. Nano. Teko pundi? Umpama Karepmu. umpama munduta rokmi. Pripun Kakang? Nano. Lumampah. Pripun anggenipun panjenengan nyawang marang Nano. Ngalih lali. Iya. Taratamtu tak turuti. Saking Mas Budi Santoso nyimak. Nggih, matur nuwun. Lanjut. Yes. Sajake tangan karo mau pasang impus nyapa cekel ae. Ora kok driji kok cendak-cendak ngene iki. Iki jenenge mucuk ri yo ngene. Mucuk ri apa? Apa? Oh ya dangkel tok yo. Ya. Lumampah tanpa Loh, ibarat. Ibarat lan kene niku lumampah ibarate kaya wong numpak prau nggih. Ibarat wong numpak ya. Ibarat wong numpak prau. Assalamualaikum ya lumampah.
Yo. Lumampah tanpa meneh. welah Lumampah ing madyaning jala mlampah. temah gonjing Kendang Jawa Timur siap iki nggih. Nggih. Komplit to iki ceritane. Ayo no. Dangdut ana, Jaipong ana, Banyumasan ana, Jawa Timuran ya ana. Nggih. Sing ngendang jenenge Cak Waras. Heeh, ning absene mah jenenge tak tawar karo sing absen. Dadi ku cak tawar iki sapa? Karo sing regong kok niki absene kanca kerawitan bosen. Nek tulisane tak tawar badan tak golek. Sing ngendang Cak Waras. Heeh. Sing nembang kula. Iya. Sing joget Pak De Garangan Semarang. Gareng. Gareng kok garangan. Gareng. Maka ayo buka bonang cewek gaul diaturke. Maka tong long nang nuruni. Maka yuk. Yo.
matur nuwun.